dulur-dulur, jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Ingat, jangan lupa subscribe. Subscribe itu gratis kawan. Jangan lupa subscribe ya. Karena dengan subscribe kalian akan terus mengikuti video-video terbaru kami. Aku itu sampai 3. Subscribe ya. 1, 2, 3. Selamat menonton. Dewi atine Pak. Rada maju tiket swarga le. D Mas D. Tiket swarga. Pengen roh ya, Cang. Ya roh no Bos ade. Wah, iki peleme sapa iso webel. Kowe nyapa to ngomongane pelem, iki ngomongane. Lah iki ngomongane tiket swarga ngomong pelem barang. Sesuk ning swarga awakmu ki. Lah mejunjuk kepengin pelem. Enek. Junjuk kepengin anggur. Jaluk apa kowe niku? Iya. Ora percaya? Percaya. Ora percaya mati osik. Bene meneng ae aku sabar. Kowe posisi gering-gering aja tungane. Ancane ambekane mengkis-mengkis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Imam Marus liasanati. Suarane enak, utange akeh gumun. Suarane. Terus apa lho beda anu nih apa beda? Beda lho Bos, ndur panggung karo ning isor beda adon. Omahe mburi ukir-ukuran pangan rayap ta pangan rayap. Musuh Bos ati omong niku. Bojone merongos ireng sarane kutip. Ora apa-apa, merongoso bermanfaat kanggo wong akeh. Anake jonjing alah wis. Lanjutne apa ora? Terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik nek. Wong mare pak ngomong aja lho. Lah ngomong lho diganggu ngono lho. Iya. Salam ora usah diganggu. Iya datur nesu. Kancane mau kok nembang. Iya. Tiket swarga barang nembang ganggu. Ngomong ae nembange kapan kok rumah saku. Ya Imam Marus liasanati anta babullah mutamadi fa bidunya ya wa akhirati ya Rasulullah hati. Aku maju Pak. Iya. Entenan gantian. Iya. Suwarga tansah mengolawangi dicawesake marang sapa wae kuat imane sing kandel akhlake rikala urip ana donyane tiket swarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah. Contone piye salat lawang wektu dilaksanane apik marang ibu bapake rukun sekabehane ya Imam Maruf liasanati babullah mutamati ya bidunya ya wa akhirati ya Rasulullah
putih hati tiket neraka regane larang pising seneng sak pirang-pirang contone piye gendak bojone uwong lencane ora oleh lho bos apa ya oleh ya ngono Ngono ya aja vulgar ngono. lah piye terusane wong lho tindake maksiat. ngono lho uwonge gak iso uwonge ngono lho lho Cil ya ya ngono nesu ya ora nesu piye lho gendak ora oleh ngomene bojone wong gek rayane kucluk iki Tabane rasa anu. Ayo. Tiket neraka ya mamane. iya tiket tiket neraka regane larang nanging sing seneng sak pirang-pirang contone piye gendak bojone uwong lho itu kuwi ora oleh kuwi ora oleh lho kuwi ya dosa pakai oe lho Cil piye to piye liyane piye gekno to keliyane apa lho piye to iya ya wis tak ngono nesu lho karo masak nesu lho Pak Kolik ngono nesu lho bang Kuwi mau aku dadi kundak ya nesu tenan. lah iya to Dedel mundakmu dijakmu. Purwokanti lek ngono lho. oh iya iya wis ngono karo wong adu-aduan lho iya ngono nesu karo masak nesu ayo wong contone piye tiket neraka regane larang nanging sing seneng sak pirang-pirang contone piye Nah, ngono, mendem sak kancane nyapa to usirane bener kok malah yo ngono Contone piye? mendem sak kancane Terus. mlebu karaoke tuku purel wae lah lho to kuwi kan ora oleh kabeh to kuwi kak jangkrik kuwi ora oleh goblok jajal lho iya to ora ya ngono kuwi to cek apa contone lah iya mendem sak kancane mlebu karaoke nukoni purele kuwi ora oleh aja nganti dilakoni rungokno nyapo Pak Eko ki wong meneh aku ndudeng sitok sing liyane papate ning nggonku dhewe ya Oh, dek. aku nuturi aku dhewe kuwi lho bos alu wong dikendelok wayang ki sing genah budaya budaya kan Pak Eko ndang nggih Dadi aja nganti awake kena jelantaing kan. kan bener Pak Eko jelantai